yo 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 yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kang. Salam bos swastiastu, salam kebajikan, namo buddhaya, rahayu rahayu kang pinanggih. Ya, moga-moga wong karo rika sing pinaringan berkah saking Gusti Kang Akarya Jagat ya Kang Togok. Amin. Bungah to? Bunga banget. Bengi kiye dhewek serombongan karawitan Sekar Buana saka ngaring Meles Kecamatan Adimulya Kabupaten Kebumen katimbalan ngaring Desa Padhaurip to. Padhaurip Kecamatane Petanahan, Kabupatene Kebumen. Iya. Acarane memetri bumi utawa syukuran bumi utawa merti bumi. La ing sakartum la ajidanaku paling kafartu minang ada bila sadit. Sapa wonge sing gelem bersyukur karo nikmate sing gawe urip nang kono arep nampa kanugrahaning, sing angger kufur karo nikmate sing gawe urip nang kono arep nampa bentu. Bener, Kang? Syukur we ana telu ta? Syukur ana telu. Siji syukur bil qalbi, ping pindho syukur bilisan, kaping telu syukur bil mal. Syukur bil qalbi Sing mung di batin tok. Kowe nambah rezeki rasane seneng wis termasuk syukur. Iya ya Kang. Iya. Syukur ping pindho we mau syukur bilisan sing diucapna alhamdulillahirabbil alamin. Syukur sing kanthi ucapan. Oh, syukur sing nganggo ucapan. Iya.
Kaping 3 syukur bilmal. Sawise diucapna banjur kowe maringi rezeki kowe mau dibagi karo liyane. Contone warga masyarakat desa padha urip. Tepuk tangan kagem desa padha urip. Kecamatan Petanan Kabupaten Kebumen gune nganakaken tasakuran. Ngawontenaken tasakuran bumi. Dahar sekang puluh wektu ning bumi, kowe ngombe ya sekang banyu ning bumi. Ngasuk ora lana ya bakal mlebu bumi, pokoke kuwi ta. Ya bener, Kang. Mulane ora lali ngaturna sungkem. Kagem Bunden kula Bapak Sarino selaku ketua panitia ugi Ibu Kades Siswati lan Bunden kula Bapak Haji Bambang Surono, Pak Agus lan Pak Manten Kades Bapak Sarwimin, Bapak Samingun ugi Pak Manten Carik, Pak Mahali, Bapak Kiai Ahmad Jenkolik, Lembaga Desa, Perangkat Desa, BPLD, LKMD Haji Bandra, tokoh masyarakat, pemuda Karang Taruna ta. Menggahipun jajaran Porkominca Kecamatan Petanan. Pak Kapolsek, Pak Danramil, Pak Camat sing wis kepareng maringi idi donga pangestu, idi donga palilah satema bisa kaleksanan pagelaran bengi iki ta. Uga ngaturna pangabekti katur punden kula Ibu Hajah Lilis Nuryani Fuad selaku Bupati Kabupaten Kebumen. Iya mau sing diwakili nang aring punden kula Bapak Dr. Andes Fran Kaidar SAP lan ugi Ibu Sri Kuntarti. Kula langkung punden kula Kades Kecamatan Petanan, Kades wilayah Petanan katuso saking Tresnareja. Iya. Ugi saking Tanggulangin punden kula Bapak Kasimin Girawuh. Sekang Tanggulangin Ngisuk ya arep nanggap ta. arep nanggap, Kang. Ya, tanggal 15 Juli 2026. Mangga sing caket Tanggulangin niku tanggal 15 Juli 2026. Oh, nembe di WA kapan? Nembe di WA mau awan ta. Nyong mau bengi bar kanggo nang aring bengi nang ndi? Nang Puring. Wong bar kanggo nang ndi kok kelalen? Nang aring Surejan Puring Kabupaten Kebumen. Mau ngawan yang ageng ngliyep Mas Dalang dikelowongi kuwe sida. Lah apa maune sih? Maune kuwe tanggal 19 Mei 2026. Ning gandeng diundur sidane nggo tanggal 15 Juli 2026. Oh, kayak gue. Iya, mulane ngatur aku yang panuwun kok Pak Kasimin ya arep berkahi. Rama Kasimin arep berkahi. Iya. Ugi para pepunden ingkang sami rawuh tamu undangan kadosa saking Petanan nggih punden kula Bapak Guru Warno. Ugi penggemar Mas Agus Juragan Degan. Wah, wis nyuguh Degan, Kang. Kelapa muda kena nggo tambah watuk. Kena nggo tambah watuk. Iya, mergane iki mangsane lagi mangsan mandan aneh. Yang be mandan kaya luar pilek ning pokoke aja nganti pilek. Wingi lagi prei ora pilek. Siki ora bladegan pilek jelai banget. Ngambung apa sih ya? Main mari. Ya ora apa-apa, ngesuk-suk tulis mari. Iya, sing wis mandan mari. Mau sore mampet ning nyong kok gumun nyong. Bareng minum banyu kene kok dadi mandan plong matur nuwun nggih Bapak panitia pun nyuguhaken jangan warna-warna niki keserten. Mulane kula ajeng nyuwun Mbak Sinden kon nglipur. Mbak Sinden kon nglipur. Iya. Ya ana pamundutan lagu dari anggota panitia Joko Mlarat, Podang Kuning, Jago Gluruk. Wis waya esuk jagone gluruk, rame suarane pating kemruyuk. Oh iya lagu kuwe ya. Iya men, jaman cilikanku nang ketoprakan.
Dikur jumeneng kabeh. Podang kuning slendro patete songo jalungan.